Hati-hati, Lek. Ya. Hati-hati mana? Kok mentel-mentel. Bani. Kiri. Oh, alah dolannya yang ngono. Mau kuwi kan jane iki nek nganu, Bang. Oh, mburine dhewe kan ana mobil ta? Heeh. Piro? Siji kuwi. Kuwi tok. Kuwi marano kan supir kuwi ya. Heeh. Sangar. Kene iki ora di skenaro. Ora ana sing ngatur jarene wong begah terus karo pekewah terus sembarang gua dikira wong njaluk duit. Lah nek iku ya pun wajar ya, Pak. Kula niku tiyang Semarang, Bapak. Kula lek dibilang tapi iku ya siap jadi ngoten apa. Berarti desa pemudane aja yang tarung-tarung mau. terus kamera terus. Kakak awas lho HP-ne juga. Tiga. Ini bapak tak ini. Diam. Kok bungkus sing sabar kaya foto. Oh, sisor kok. Oh, masih suka ada anak. Nanti dingin tadi kayak. Ana pora pas aku tak munggah sih. Ora ono cuman iki motor. Ora. Bersih ngono iki. Nang ngerti kok yo.